Jadi ikhlas itu ono ukurane, napa ikhlas itu ono ukurane. Jangan sampai kita ikhlas kemudian tidak bakhiun nafsak. Nabi itu luar biasa. Diutus pangeran, Nabi dikandani pangeran, hidayah itu terserah aku, mat. Wa ma anta alaihim biwakil, terserah aku, kira usah mbok pikir. In alaika illal balah, kowe mau nyampe notok, tapi Nabi yo kuru yo tau munggah gunung. Masyhur hatta hamma antarad minal jabal. Tapi Nabi dikandani pangeran, la alaka bakhiun nafsak. Ya tersiksa. Mereka ciri khas orang peduli itu tersiksa. Diri wanita hajud, diri yang qiyamul lail, ben sing pidul-pidul tetep mlebu swarga, tersiksa. Lha umpama Nabi nganggo wa ma anta alim biwakil ya sewante ben kon. Alasane ora ngono iku, proporsi ikhlas ora kaya ngono iku. Jajal lak sing kiye sing ikhlas mesti terus dablek, tak jamin. Mereka mau aplikasine gak pas, presisine gak. Jadi yang gak ikhlas terlalu ambisi, agar ikhlas terus jual setang. Jadi cara gawe ramuan ora tau bener. Monjen ra bakat ulama. Jadi nak ya mau nak sing ikhlas jual setang, nak sing mikir ambisi. Wah murid dipikir tenanan, jebule di manajemen. Ziarah wali songo golek selisih. Swantri kon serwagam wabe jebule golek selisih. Agar terlalu semangat mesti dadi ambisi. Tapi agar sing ikhlas mesti dadi jual setang. Ben ngono. Ya nyerah bakat ulama. Wong gak bakat ulama nggih ukuran ora bakana bena dalika qawama tidak pas di tengah. Lah ulama itu orang yang warasatul apa? Anbiya. Nggih ukuran itu di tengah. Lan kadang kula sering bingung, ngadepi wong salah mbek pangeran yo bingung. Ape gething awade nyifati dzati ghafur. Ape seneng wong salah kok disenengi. Kowe milih ndi? Ya kok qawama harus digaris tengah. Nah kowe kan gak wes menghujat yo over. Nak belo yo over. Paham ya? Ya sih bapak paham ya. Paham tuh, paham nah. Kayak latihan bahasa Arab. Lalu kalau ada ijazah ama ora cocok. Aja stukum terus menapa? Mobil nah, itu waktu kali latihan bahasa Arab. Fahim tum? Fahim nah. Understand. Repot. Wis wae anut pangeran wis. Ya ikhlas yo ana takarane. Gak ikhlas ana takarane. Dadi eling-eling dadi dawuh ulama-ulama kalau dikatakan Islam menang iku maknane halan dinah. Sing permanen itu bil barohin wal hujat. Itu kemenangan secara permanen bahwa logika yang sehat pasti mengarah dukung Islam. Mulane Allah mensifati kul falillahil hujjatul baligh. Lan kula mati-matian ngatur hujjah nu mati-matian. Nanti sakniki kula wis mati-matian tenan wis. Entek ngamek lah kula kepengin Islam itu dikenali lewat hujjah. Wis entek ngamek. Lan kula ge nate macam-macam lah, nate ketemu wong pinter-pinter teng Jogja, teng Jakarta, termasuk ketemu non muslim. Karena mereka yang sekuler ya banyak. Jangan kira semua orang non muslim juga yang sekuler banyak. Enaknya yang sekuler kan mau diskusi Gus Afif, mau apa? Diskusi. Dan kalau diskusi kita tidak perlu khawatir, pasti yang menang itu Islam. Saya pernah ditemui banyak profesor, Pak, kalau Indonesia ada sekolah perbandingan agama, Anda setuju enggak? Ini karena sudah era global. Saya bilang kalau ada ya saya setuju, tapi saya tidak menyarankan. Asal yang dikaji Islamnya bukan orang Islam. Kaji orang Islam copet ning Indonesia agar ketangkep ya. Islam, koruptor agar ketangkep ya. Islam, kadang ketua Islamnya mah. Nah, menteri agama ketuanya mah. Nah, kadang yang ketangkep malah menteri agamanya misalnya. Loron. Banyak kerajaan Islam sing kadang diseliru fakol arba. Ayo selir-selir ning kerajaan-kerajaan ceritane ku papat ta sak dhuwur kira-kira. Lha iku terus misale dianggap hukum Islam ra. Makanya saya bilang, tetap ono gunane. Wong koyo kula tetep ono gunane. Kula sering diskusi. Dan mereka mendengar saya. Saya enggak apa-apa asal yang dikaji Islamnya bukan orangnya. Nah, Islam kan waras. Nah wong ya empo. Sing waras sing ora ya. Ya umat-umatan. Wonge loro tok, nek umat Islam sing kumat iku tok. Lah ya kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Bener wong Tuban, ora wong mabuk ya. Umat Islam kok mabuk ora kok Islam sing kumat. Tapi kalau yang diteliti apa? Islamnya enggak masalah. Khawatir saya yang diteliti itu orangnya. Nah, sementara sekarang Islamic Studies itu orangnya. Makanya kita sering di barat itu agar muni penelitian Islam itu orangnya.
Sehingga diceritakan kerajaan Islam di sini istrinya banyak. Itu kan terus kita terus bingung kan. Makanya saya bilang yang diteliti itu Islam. Atau misalnya ada Islam ya Nabi Muhammadnya lah, karuan bener. Cuma kalau neliti Nabi kan tidak gampang juga. Karena mereka tidak baca banyak kan. Ya soalnya gampang Islam. Ya gampang Islam loh Kiai Mansur. Karena kalau Nabi itu kan figur yang aktif. Ya figur yang misalnya mereka neliti ternyata Nabi perangnya saja. Terus gak neliti bahwa Nabi perang itu hanya lidifa untuk mempertahankan diri. Terus akhirnya mensifati Nabi itu membawa Islam dengan perang kan ya repot juga. Jadi menurut saya, terus saya ditanya, Bapak siap jadi konsultan? Ya. Tapi syaratnya tadi tetap Islamnya apa? Islam. Dan kita tidak perlu khawatir, pasti nanti happy-nya itu happy endingnya tetap balnak qadhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahi. Ketika hak dan batil benturan pasti menang hak. Asal Islam versus kufur loh ya, bukan orang Islam versus orang kafir. Karena kalau orang Islam misalnya ini nyon sewu ada oknum orang Islam penjahat, koruptor. Jelas yang wong kafir itu baik secara sosial. Bebandingno ya nyoro ngono kae. Sing wong kafir men nulung wong sing iki. Ya kan kacau kalau pakai orangnya loh. Loh enggak tuh misalnya kayak Swiss negara yang teduh, yang damai, yang makmur. Sementara Syria kacau. Milih mana kamu jadi orang Syria atau orang Swiss? Mesti pilih ada wong dadi wong Swiss misalnya. Kan yo repot nak diukur secara sosial. Tapi nak dipikir secara Islam, milih di ke pangeran telu pusito. Milih di faham sing darani alam ini dimulai ketiadaan, dimulai wajibil wujud. Milih di ke wong sing tahu diri sujud ning pangeran, ambek wong sing ora tahu diri ora sujud, milih sing sujud. Senajan tau kowe dhewe ora tahu sujud, gak apa-apa, iku urusan ambek pangeran. Tapi logika itu kan mesti terbangun. Ya misalnya kita ditanya, kamu simpati kepada yang sujud sebagai ekspresi tahu diri seorang hamba kepada Tuhannya, atau milih orang yang tidak sujud sebagai bukti kebebasan demokrasi ini? Mesti orang kan kalau nalar kan milih yang sujud. Karena pertanyaan itu bisa untuk sosial, milih mana pembantu yang tahu diri sama yang tidak tahu diri. Mesti jawabannya milih yang tahu diri. Nah kalau argumennya diadu begini, pasti kita nggak ada masalah kan? Lalu jenenge apa? Membela Islam bil barohin wal hujat. Lalu disebut koja akum basairu mirabbikum. Jadi yang penting itu basair, yang kita jaga itu hujah apa? Hujah. Kalau personalnya orang yang bulat, ono hafid medit. Lah wong kowe ku hafal Quran ora tau ngekeki Quran. Kono ora hafal Quran sering nyangoni wong hafal Quran. Berarti kan wong ora hafal Quran biayai sing hafal Quran. Lho sing hafal dhewe ora tau biayai Qurane. Kan kula beberapa kali nyetak Quran tak puluhan juta. Ki kula bayari piyambak. Gue iling-ilingan aku seneng Quran, aku tau duitku entek gue Quran. Kalau nanti haji susuk 12 juta tak tukokno Quran. Lah kowe hafid selawase entuk wae ora tau ngekek. Kok kon barokah wis. Kowe dadi mubalek seneng Islam mentuk. Kapan kowe ngekeki Islam? Nek takoki pangeran ngono piye? Ora wani. Mungkin ora tau ulama, ora tau mikir. Boyo mikir. Wah mesti dong aku kabeh. Gayane ndak tobat. Biasa wae paling umat-umatan no. Sange apik ade pangeran wae ya kok. Inna wa yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul. Mane kula iku ngadepi wong salah ya bingung. Bingung kok mau ape tegas sebelum pangeran dia nyifati dzate ghafur. Ape ra tegas wong salah kok ora ditegasi. Ki milih ndi aja. Bingung lah. Kowe mau kowe ngaji lho, status iku tarkul wajib li asli sunnah. Apa izalatul jahli wajib? Milih ndi partai izalatul jahli apa tarkul wajib? Izalatul jahli. Lah izalatul wajib iki wajib. Mulane bodhomu iku ijekno, ben nak ngaji ku sah. Langi-langine sithik-sithik wae, mergo sunah pangeran latar kabuna tobakon antu. Wah, nang pangeran nak gawe sunah iku kon apa? Kan sithik-sithik. Bertahap ya, mulane ngilangi bodho aja langsung. Anak dibelo seneng bayi.
Pokoknya nak ngaji ku be ulama, ya nak ngaji ku be ulama. Nah hiburan gak apa-apa, be sapa kono tak cekel ya ngono apa? Hiburan. Walau saya umpama ngersakno sapa Allah maksraku mongko ora ngakoni syirik sapa wong akeh. Dadi Allah kadang istilahno syirik iku ya ngono sederhana. Wes sama terus mbok pikir nemen-nemen. Umpama aku sing karep wong Islam kabeh, mulane ora ana wong Islam macam-macam wis rasa mbok pikir, kabeh dalam kendaliku. Jadi pangeran kabeh dalam kendaliku. Walau saya Allahumma asyraku. Tapi iku jukti nak nabi iku justru tenanan sampai Allah sinasihati piyambak Muhammad, kowe kok tenanan oleh ngilangi kemusyrikan. Ora usah tenanan temen-temen, wong-wong musyrik ku ya sing kersak ngarepno aku. Lha iku justru bukti nek nabi oleh ngilangi syirik tenan. Umpama nabi ra tenanan apa ora dawuh ngono. Wong awale wis ora tenanan. Jadi nabi itu luar biasa. Jadi tadi ikhlasnya itu tidak ganggu hirohnya, tidak ganggu tenanane. Nah wong Jawa kan gak muni ikhlas mesti terganggu semangat. Ya iki ikhlas. Kadang salate ra benian, mergo wis ikhlas. Terus saking ra peduli dhewe wong salat ya ora sikatan, kan gak perlu jaga penampilan, mergo luwe Pak. Lah nek kiai sing ora ikhlas ngono, jaga penampilan. Apa kata mereka kalau saya khutbah kok dalam pakaian yang tidak rapi? Ya ora ikhlas, malah sing dipikir apa kata mereka. Lah kok sing ikhlas ngono, khutbah berrokokan terus diusep-usepno, khutbah mbek ngantuk mbek jarene alasane. Ruwe Pak. Berarti mesti kutubnya itu podo ra bener deh. Nah Islam itu wakana bena dzalika ada seperti itu. Takarannya ada seperti itu. Kan kula eling-eling dawuh Bapak. Istiqomah ya aja tenanan ha. Nah istiqomah tenanan itu dadine ngugemi. Jadi misalnya ana imam masjid alasane istiqomah itu tuwek watut tetep ngimami. Alasane istiqomah. Akhirnya kader liyane ora dikesem. Akhirnya kan iku istiqomah apa nguasai? Nguasai. Nak keterusan ngono iku lho. Nguasai khutbah kelira-keliru wis otak watuk tapi akhirnya alumni liyane ora dikesem. Ya tapi misalnya terus dekne aku mau istiqomah mari darani nguasai dinteni jule ra tau teko. Ya semoga gawe ukuran itu ndak gampang, apa? Gawe ukuran itu ndak gampang. Ya tapi Islam itu ngajarkan itu, mau ndak mau harus wakana bena dzalika qawama, harus terukur. Walau sa'amba mengersakno sapa Allahu ma asyraku mongko ora nglakoni musyrik sapa wong akeh. Wa ma ja'alna lan ora gawe ingsun ka ing sira Muhammad alih ing atase wong akeh ora tak gawe hafidun ing sing jaga. Mesti Muhammad tak ana wong musyrik ana wong kafir iku wis ora usah dadi pikiranmu. Justru Nabi dilarang itu bukti dadi kepikiran karena dilarang sesuatu pasti sebelumnya di situ. Berarti Nabi kepikiran tenan saking pedulinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai pangeran sing kekasih saake Muhammad aja pikir tenanan mari saake kowe la'allaka bakhiun nafsa fatu jaziyahum mongko males sira ing wong akeh bi amali mama antalan ora ana te sira iku alih ngatas wong akeh biwakilin kelan sing napa sing kena dipasrahi sing ngurusi wakil maknane sing ngurusi wong kowe iku ora tak wajibno ngurusi wong kafir maksudnya ngurusi dengan makna memaksai iman tapi kalau ngurusi dengan makna dakwah sosialisasi hujjah sosialisasi argumentasi Islam pasti itu selalu dilakukan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena tadi kalau sosialisasi argumen itu qad ja'akum basairu min rabbikum fatasburuhum mongko maksa sira kabeh gum ing kufar al ilmani ngatasi iman wa hadza utawi iki qoblal amri sedunge den perintahna bil kitab kelawan kitab